السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلي على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جماعة مسجد المهجرين إن كانت تمليئة الله سبحانه وتعالى الحمد لله إن دالم تلبونيكو kita tasik pikando nikmat ingkang arupi kesehatan dan ugi kesempatan sehingga kita tasik sakit istiqomah anggen kita tafaqquh fiddin mendalami agami punika kelawan ngaji sareng-sareng inggih punika ngaji kitab Bulughul Maram min Atilalil Ahkam ingkang dianget kalih Al Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Shalawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk Jumatan junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu ke alaihi pun Sahabat nipun sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunnahipun sampai dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakan dengan Allah. Insyaallah kita tak bahas bab tayammum. bab sing jelasake tayamum tapi secara khusus kita badi mendet wonten tigang hadis sing insyaallah kita bahas doyo sing jelasake al mashu al al -jabirah. sing jelasake napa al mashu al al -jabirah. al mashu niku ngusap ngusap niku mboten al ghusl nek al ghusl niku membasuh nek al mas napa musabati nek ngusap banyune gak sah mili nabi na al ghusl niku banyune kedah napa kedah mili wanden pembahasan sing jenenge al mashu ngusap al, -al jabiroh ing atasnya jabiroh Jebireh niku perban, to plester. Menawi wong kena luka, Pak. Bartibo to anggota tubuh e enek sing coklek to patah niku kan di pembalut to diwai napa? Perban. Niku sing jenenge napa? Aljebira. Niki jabirae utawa perbane niku teng anggota wudhu Piye tata carane wudu? Wudu to? Tayamum to tayamum nggih? Wudu. Lan niku kedah kita ilmu Pak. Kusuthe cukup tayamum maw mawon to wudu, terus nanika lewat anggota badane sing anggota termasuk anggota wudu niku diusap utawa tayamum mamon utawa tayamum nggih utawa wudu plus tayamum nggih makane penting untuk kita napa bas kita wiwiti riyen saking hadis Ibnu Abbas saking hadis sinten Ibnu Abbas Ibnu Abbas niku sing gelari turjumanul Quran sahabat sing ahli ing dalem nafsirake napa Quran berkat donga ni Kanjeng Nabi, donga ni Kanjeng Nabi niku makbul, Pak. Nalika Ibnu Abbas ta'sy alid Nabi natit donga secara khusus kangge Ibnu Abbas. Dongone terus pundi, Allahumma faqihhu fid wa alimhu at Allahumma do Allah faqihhu Mugi-mugi panjenengan nguwayi kepahaman hu Ibnu Abbas. Fidin yang dalam agama. Wa'alim hu at-ta'wila. Dan mugi-mugi panjenengan nguwayi ilmu ta'wil kange Ibnu Abbas. Ilmu ta'wil ini maksudnya apa Pak? Ilmu taf, tafsir. Makanya ini jenengan nate maus atau ngaji tafsir atau bari Pak. Niku Imam Tobari niku istilah yang buat tafsir tapi takwil. Takwil Rukaulihi Taala misalnya Alif Lamim. Buat tafsir Rukaulihi Taala nabo Alif Lamim. Berarti tafsir kali takwil niku wonten persamaan gitu wonten nabo perbedaan. Tapi sing kita bahas niki maksudnya takwil kali tafsir nabo sami. Barokah dungo nih kanjeng Nabi ini Pak Ibnu Abbas jadi wong sing alim banget ing dalam nawah penafsiran Quran. Makanya ini dijuluki dijuluki turjumanul Quran. Wong sing ahli nerjemahno utawi nafsiri Quran. Hadis yang kita bahas niku wonten hubungannya kali pemahaman atau penafsiran Ibnu Abbas kita wasrin hadise Wa an Ibn Abbasin radhiyallahu anhu ma fi qawlihi azza wa jalla wa ing kuntum mardaa aw ala safarin Wa an Ibn Abbas la sanging Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma radhiya mugi-mugi paling rido sapa Allah Allah anhu ma sanging Ibnu Abbas lan romone fi qawlihi azza wa jalla ingda lam dawae azza wa jalla wa ing kuntum mardo ala safarin niki nuduhno napa Pak Ibnu Abbas badhe menafsirkan to badhe nafsiri dawuh Gusti Allah sing wonten hubungane kali ayat tayamum kali napa ayat sing jelasake tayamum wa ing lan lamun ana sapa sira kabeh iku mardo loro au ala safarin utawa ing dalem Lelungan. Berarti poin ini teng mriki wong sing oleh tayammum niku Pak, sing disebutake teng Quran niku mardo, wonge napa? Loro. Lara terus ora iso napa Pak? membasuh anggota Wudhu. Mboten saged napa membasuh anggota wudhu. to? Mboten saged napa banyu. esuk banyu enek tapi masalahe lho mboten saged damel banyu salah suwiji sebabne napa lara awala safarin utawi ing atasnya lelungan niki maksudte Gus Pundi maksudte umum e wong lelungan niku persediaan banyu wonten napa mboten Pak mboten ompa meneh Dik pian lelungan teng zamani napi niku teng padang pasir. Onta niku sakit betul persediaan banyu pak, tapi nggih buatan mak simal. Lan lelungan ing dalam zaman Nabi niku berbulan bulan berhari-hari itu sampai napa berbulan bulan melewati padang pasir. Oleh sebab niku maksudnya awal safarin niki jelas no Wong sing boten apa pak mendapatkan air. Jelas nono keadaan Wong sing gak nemu banyu nih. Nih dawai sinten gusti Allah wa ingkun tuh mardo aw ala safaren. Kala dawo sama ibnu Abbas. Sing dawo sinten pak. Ibnu Abbas, duduknya Ibnu Abbas ini sahabat sing pinter, ing dalam apa babakan tafsir Quran nih makanya wonten kitab pak sing khusus ngumpul no penafsiran Ibnu Abbas jenenge taktan tanwirul mikbas fitafsiri Ibni Abbas niki kitab khusus sing ngumpul no apa penafsiran penafsiran Ibnu Abbas Idza kana al aljirahatu Idza tatkala kanat ono iku Juli tetep kelawan wong lanang aljirohatu opo apa tatu visa bilillah ing dalem perang krono agamani gusti Allah berarti jelas no keadaan teng zaman sinten Rasulullah sing Rasulullah di dalam mendakwahkan Islam niku mengalami beberapa napa peperangan mengalami apa beberapa perang wong nalika perang niku lumrah duwe napa pak satu duwe napa satu luka nama. dalam napa pe? peperangan termasuk luka sing teng anggota wudu niki nggih makane makanya ibnu abbas napa idza kanat bi rajuli al jirahatu fi sabilillah wal kuruhu lan biro biro tatu tapi tatu ini misalnya orang sebab peperangan misalnya jenengan apa nak saniki, ini. numpak motor numpak sepeda tiba dua ini apa catu fayu terus wong niku apa junub nek junub macipno wudhu to majib no atus pak majib no apa atus niku ke junub niku majib no apa atus junub niku al hadis al akbar hadis akbar niku mau aja mau mau au al gusla barang sing majib ake, napa? apa atus niku fa bu. terus orang niku apa junub Faya khafu mongko wedi Sopo aro julu Ayyamu tak ingin to mati Sopo julu Ini kita salah Lamun adus sopo aro julu Tayam mama mongko tayamum sopo Rojul Berarti dalam hadis ini dijelas Nek wong Dua luka nali peperangan visa utawa lelu utawa dua luka atau tatu Sebab liane nak sanding gini, nak mau jenengan menek weight terus jeblok. Napa pak? Misalnya tangannya napa patah? kan diperban perban. Terus wong niku junuk. Nih junuk kan wajib nopo pak. Atus gede, atus gede ini sedoyo badan nih kan kena kedah kena nopo, kena banyu. Makanya mandi ini kan Ta'mimu alma bisa il jasad Mengumumkan banyu Maksudnya mengumumkan Ngenek no banyu kabeh Teng sedoyon apa Jasad mulai Pucuk sirah sampai apa pak Sikil Kudu kena apa banyu Sedoyo. Faya khafu Ayah muda, ini kita salah. Tapi masalahnya nak wong niku adus, bakal apa? mati. Teng hadis niki nak wedi mati tayammum digengken apa? Tayammum. Digengken apa? Tayammum. Tapi sing dadi pertanyaan, Pak. Hadis niki kan dewe fa ya khofu ayyamuta. Apa? Hal sing nyebabno kematian mawon sing kita angsal apa? tayamum. Misalnya jenengan numpak sepeda, tiba tangane coklat. Nah. Misalnya adus, ini gue nyebab no kematian apa betul pak? Betul, tetap uret pak Insya Allah tetap uret. Tapi sogo menyebabkan apa? Kesembuhannya menjadi ter terlambat. Jenengan tangane coklat pak, kena banyu yo, ya, gak bakal loh mati. Tapi hadis ini kan fayakhofu ayamu ini kita salah. Koyok koyok sing oleh ngelakoni tayamum niku nek kita napa pak menuangkan air dengan anggota badan niku menyebabkan kematian. Tapi maksudnya pak kudu menyebabkan kematian tapi yang penting napa? menyebabkan adzoror, inggih pun apa? mudo mudorot misalnya memperlambat nopo kesembuhan niku angsan ngelakoni nopo tayamum angsan ngelakoni nopo tayamum niku okay. gak berarti kesimpulan nih tayamum sakit ngangkat hades gede hades nopo hadas gede atau hades besar hades besar Nek nah, hadis kecil wes kita bahas pak. Tapi yang kita bahas apa? Pendekannya apa? Tayamum sakit ngangkat hadis besar. Niko, niko nih Niki hadis ibnu Abbas. mau kufan hadis niki diriwayatkan kali Imam Darukutni mau kufan hadis mau kufan niku hadis sing boten sampai Rasulullah tapi mendekteng sahabat. Warofaahu al-bazar Tapi Al Imam Al bazar Pak nganggep hadis niki napa marfu wasahahu Ibnu Huzaimah wal Hakim. Lan hadis niki dianggap sahih Ibnu Huzaimah lan Imam Hakim. Berarti siji hadis Pak. Niki penting Pak. Siji hadis niku kadang wonten kalih riwayat. Sing siji riwayat mauquf, berarti ini mauquf sampai sinten Ibnu Abbas. Tapi ternyata riwayat Al bazaar niku marfu, berarti sampai Rasulullah. Kat hadis yang kadus niki pak, niku tidak di damel apa? Hudjah. Nabi nek hadisnya namun mau kuf mawon sampai sahabat mawon. Nek boten wonten indikator niku marfu teng Rasulullah berarti boten sakit di damel hujah toh dalil soalnya dalil niku kudu nyambung saking Rasulullah nih dawai sahabat niku isogo namung istiad pak isogo namung namo istiad tapi nih sahabat muni uni nih omongan ini kita disandar tentang Rasulullah berarti mar marfo niku gih niki hadis ibnu Abbas sing jelas no <tik>, Dawai Gusti Allah Wa ingkun tu mardo aw ala Safarin Terus saat ini pak Wa an aliyin radiyallahu anhu kol Wa an aliyin landen cerita Aki sanging ali Radiyallahu anhu Mugi-mugi paring ridha Sapa allahu allah anhu sanging Ali ibn Abi Talib Kala dawa Sapa ali ibn Abi Talib Niki berarti napa? Hadis Ali bin Abi Thalib Ali nyeritakno kejadian sing dialami. Cerine Ali in kasarat. In kasarat niku poklek. Nak teng mriki di makna nitu gel, Pak. Tapi sing mewah bener <laughs> juga, opposite, ini cukup, ini coul, apa? Poklek. Basa Jawa nek tugel niku kan tel, Pak ya. poklek Ya tiba terus tangane napa poklek niku. Ihdal eh, zendaya, ihda eh, salas wicine zendaya ras rosan ugelan tangan loro ingsun. Berarti salas tunggali pun ugelu-gelane tangane Ali bin Abi Thalib niku napa coklek. Coklek mboten tugel, Pak. Nek tugel niku kentel. Tapi niki nama? coklat. Yang bisa le tibun jagang ni kan iso coklat. Fasal tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fasal tu mongko takun sabo ingsun. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ing Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya nama Ali ibn Abi Thalib pingin ngelakoni wudu. Pingin ngelakoni nama pingin ngelakoni wudu tu ngelakoni nama tayamum. Niki tasih wonten kemungkinan, Pak. Tapi insyaallah mengki kula jelas Menawa kan kita kito wibiti niki wudu mawon, tayamu mawon toh wa, toh tayamum mawon to wakto nggih wudu nggih. Tayamum saking wonten khilaf di kalangan para ulama Niko. Tapi teng... Kali Ibnu Hajar Al Asqalani dilebokno teng pembahasan apa? Tayamum. Dilebokno teng pembahasan apa? Tayamum. sirine perintah sapa Rasulullah ing ingsun an amsaha ingsun alal alal jaba'ir ing atase pira-pira blebet toper berarti nalika Ali bin Abi Thalib pengin nglakoni wudhu dikengen apa? ngusap Teng perbani sing didamel apa Pak blebet ros-rosane tangane ali sing coklek. Nopo Pak berarti cukup cukup Diusap. Diusap. Cukup diusap, mboten dibasuh nggih. Nek dibasuh yo teles <tus> <-n> <tus> <tus> Rawah <tuk> Ibnu Majah bisanadin wahin jiddan. Hadis niki di riwayatake kali Ibnu Majah tapi sanade wahin lemah jidan lawan temen. Berarti ini hadise saged didamel dalil napa mboten Pak niki? Bisanadin wahin ditambahi jiddan. Na bi bisanadin dhaif niki iso sing lintu malih terus saling menguatkan. Tapi ini hadis, hadis, hadis Ali bin Abi Thalib nih, bisa nadin wahin jidan. Mungkin kita bahas nih. Tapi intinya pak, kena opo ibnu Abbas, eh kok mengapunten? Kena opo ibnu Majah, bisa nadin wahin jidan. Soalnya pak, hadis Ali niki lewat sing jenenge pak, niki tokoh penting tenan pak, jenenge Amr ibn Khalid al wasiti gitu. Amr ibn Khalid al wasiti Niki Prawi Musnad sing jenenge Musnad Zaid ibn Ali pak. Enek kelompok Syiah. Niki kelompok Syiah sing edek teng alus sunnah wal jamaah pak. Boten Syiah Ithna asyariyah atau Syiah imamiyah sing wonten teng Iran atau teng Irak. Boten pak. Niki syiah sing wonten teng Yaman. Syiah napa sing wonten Yaman. Sing melahirkan tokoh bukune tokitapi sering dihidamel rujukan kalih umat Islam termasuk teng Saudi. Inggih punika sinten? Al-Imam As-Sunani sing nyarai napa Bulul Maram lan Imam As-Suyuthi sing nyarai napa Muntaqul Akhbar terus kitape jenenge napa Nailul otor niku syiah tapi tapi siyah nama Zidia siyah Zidia niku ngurucuk ke Zaid ibn Ali Zaid ibn Ali Zaid ibn Ali niku dua kumpulan hadis sing jenengin apa musnad Zaid ibn Ali sing riwayat no Amr ibn Khalid al pak Amr ibn Khalid al Wasiti niki kalih ulama-ulama Al-Sunnah wal jamaah pak sebagian niku mendoifkan termasuk Imam Ahmad ibn Hambal jadi ini Ahmad al Imam Ahmad ibn Hambal Amr ibn Khalid al Was al Wasiti niku kedap prawising pendusta pendusta pak tapi sebagian ulama Al-Sunnah wal jamaah pak nganggep amr ibn Khalid Al-Wasiti niku misalnya dianggep kadzab mergo madzhabe mboten mergo napa periwayatane niku lan menarik Pak Syiah Zadiyah kali Ahlus Sunah wal Jamaah niku beberapa periwayatan niku nyambung Pak satu napa sato rawi tapi nek riwayat kita teng Syiah sing teng -ten Iran Imamiyah to nopo? Itsna asyariyah Iran dan Irak niku gak nyambung blas. Kenek Pak? Kitabe beda. Napi nak Syiah Zaidiyah kadang-kadang hadise padha, Pak. Jalur perowite nggih kadang-kadang nopo? sami. Makane Syiah Zaidiyah niku mboten fanatik mau dua pandangan nih Ali bin Abi Thalib niki luweh utomo timbang Abu Bakar timbang Umar timbang Utsman Nabi Mboten menolak kekhilafan Abu Bakar Umar lan Utsman kados Syiah sinten Imamiyah to Rafidiyah to Itsna Asyariah sing niki gak bakal ketemu lawan Ahlus Sunnah wal Jamaah tapi nek Syiah Zidiyah niku wonten titik titik temune pak ibadah ya cek mi cek onok kemiripan Nabi nak wes syiah imamiah sing wan tentang Iran atau Irak niku ibadah wes aduh pak aduh niku niku oke okay. oleh sebab niku hadis Ali bin Abi Thalib niku miturut kenapa kok Ali pak ya, eh, soalnya syiah niku kan ujung ujungnya yo ah Ali makanya Amir ibn Khalid al-Wasiti ngeriwayat no riwayat sing sumber saking Ali ibn Abi Talib hadis niki senajan kali Imam Ahmad di no al Imam ibnu Majah nggih mendoifkan pak tapi kali ibnu Hajar al Asqolani nih pak Ibn Hajar al Asqolani sunnah nama beten pak sunnah atau sunni nggih tetap dilebok no teng bulugul maram tapi pak Ibnu Hajar al, al, al sekolah ini aku gak dalil sih mendukung pak, gak ada. Meskipun hadis ni kita if tapi didukung hadis-hadis sing -hadis lintu ini pun. Oleh sebab niku meskipun dua if didukung riwayat-riwayat lintu ini pun pak mengi derajati sakit dados hasan ni gairi tetap sakit di dalam lah Tapi Nabi ini didukung, pak. Yowes, berarti gak iso didamel apa? Khojah, ini, ini, ini. Tapi menarik, Pak. Alimah Mason Ani, ini ku kudu, Pak. Piambai, dihidupkan pada pizedi, ya, tau. Kudu, ini, piambai, mbelo, Amar Khalid Al-Wasiti. Nabi, ten, sebulu salam. Ini ku menarik, Pak. Piambai, mboten, membelah. Ini hadis, Niki didoifkan, mergo, wonten prowi, Amar Ibn Khalid Al-Wasiti. Piawe buatan berkomentar. Duduh nono pak, Sikap objektif terhadap nono pak. Kajian sing dilakukan oleh alimam ason son ani buatan fanatik. Buatan fanatik. Senajan alimam ason ani niku urep teng kalangan syiah zidia. Nak teng syiah zidia berarti musnad zaid sing jadi kitab induk syiah zidia. Kudu nono pak dibilang termasuk nama perawi Amr ibn Khalid al Wasiti. Nih pak, terus kita lanjutkan gak? Wa anja birin radhiyallahu an fi rojulilladi sudja fakta salah Wa anja birin nanti cerita akhir sanging jabir radhiyallahu anhu ma radhiyallahu anhu radhiyamukimukibareng ridho sabab Allah Allah anhu sanging jabir. Fi rajuli lathi suja fi rajuli ing dalem wong lanang ali kang suja ana tatu ing sirai berarti critane nalika niku wonten tiyang sing kejelop kecebloan waktu kenek napa sirai terus bocor tiang niku tanglet tenggene ni kancane soalipun tiang niku junub Pak pati keceplokan watu sirae napa bocor junub tayammum jerene kancane awakmu gak oleh tayammum awakmu kudu napa adus Pak kudu napa adus terus wong niku adus bar adus mati <laughs> niku napa wergo fatwa teng kancane kancane ya jenenge wong Napa pak? Junub yuk kudu adus gak kena napa? Tayamum akhirnya ngandel fatwa ini gue pak meskipun fatwa ini gue sesat lan menyesatkan pak. akhirnya nawa adus beradus mati makanya fakta salah famata. datang bulu kemarin pak bulu kemarin betul dicerita nopo cerita hadis niku secara kenapa, pak secara utuh So alikita bulu ihram niku namung fokus teng hukum. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku ngringkes. Enek hadis dawa mau dijukuk sing jelasno hukum. Kenapa kok kados ni niku Pak, poke nayah di apel. Niku kepenginane sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani. Makane crito sing dawa mau kalau ibnu Hajar ajar lamung didawake firajulillah di sujud fakta salah famata sangking jabir rodiyallahu an nyerita no wong lanang sing sirai kena waktu mau terus adus terus mati buatin dicerita no nyuwun fatwa teng sahabat lintunipun pun niku terus teng meriki inna maka yakfihi ayatayam mama إِنَّمَا أَنْهِمْ مَسْلِنِيكَ أَنَا أَنَا Apa kelakuan Iku yakfihi nyukubihi Eng rajul Apa ayat tayammama Eng tayammum Sopo Rajul Mungkin dijelas pak Padahal nanti Rasulullah kurungu pak Rasulullah ini ku ngamuk pak Rasulullah dawuh إِنَّمَا شِفَاءُ الْإِي As-su'al Ini kepenting pak Jiri Rasulullah nopo Innama angin bestine shifa uli obate kebodohan obate bento ni napa apa asu as alta tak kok aja sampai jenengan gak ngerti hukum terus gak gelem tak kok nganggup awak eh pinter <laughs> akhirnya mergo nganggup awak eh pinter gak tak kok rasulullah akhirnya napa menyebabkan kema kematian ya kata jenengan gak gelem isin pak golei alamat gak roh alamat gak gelem takok Pak akhirnya napa malu bertanya sesat di di jalan itu sesat di sesat di jalan malu bertanya napa sesat di jalan makanya Rasulullah dawuh mau inna ma i as-soal obati ketidaktahuan nggih napa bertanya Rasulullah naliko niku Pak? Sereng. Qatalahumullah. Naliko niku napa? Wong niku mateni balani. Gusti Allah mungkin mugi nggih rawu bales. Mateni niki maksude boten Rasulullah Pak niku. Terus Rasulullah dawuh napa? Innamashifaul i as-su'al. Terus Rasulullah dawuh innamakaana yakfihi. Anging ini wong niku cukup ayat yam mam nglakoni tayammum. Wa yusiba ala jurhihi khirqatan. Terus wong niku mblebet ing atase tatune khirqatan ing pipih. Sumayam terus wong niku apa? Ngusap ing atase pipihe mau, wa yaghsilu saira jasadhihi lan ambasui sopo arojul saira saira jasadihi ing sekerine jasate rojul dan niki pak saking madzhab syafi'i simbolake kados kados niki pak maskul jabirah niki mugo sinten madzhab syafi'i lan hadis niki disebutake kali Ibnu Hajar, soalnya Ibnu Hajar niku ku madhabi Nabi Syafi'i. nek wong duweni luka terus lukane niku napa dibalut di dibalut didelok dhisik Pak nalika mbalut niku keadaane suci napa napa mboten nek mboten berarti napa Pak mengke ngadoi salate sing dilakoni. ini kita jelas sabut pak jelas sabut berarti misalnya jenengan tangannya coklat terus diperban pak seorangnya diperban jenengan butuh dicek nopo sempat butuh nopo boten, pak kira kira Boten, nek boten sempat mungkin jenengan ngodoi sholat sepanjang jenengan pinten wulan pak rong wulan Telung wulan, masya Allah, telung wulan, Pak. Telung wulan, doa iba? Mendina yuk, kudu tetap sholat, sholatnya nama lihur matil. Waktu tetap sholat, tapi mangke dikodoi kecubo, kecubo. Nek jenengan pas deleh perbaik niki dalam keadaan apa? Suci. Alasannya apa pak? Jikiasno, dikya suno nopo alal khuffain -al ngusap sepatu utawi stewel stewel ngertos Pak wong sing jowo wong ngerti Pak stewel <laughs> ngusap sepatu niku kan carane disependi wudu kados biasa Pak wudu terus nopo mengke nek sikil Sikil yang dua, yang tiga, usap. jenengan terus dapet, eh maksudnya, ngapunan-ngapunan, berarti wudhu normal disek, wudhu normal disek, kan yang dalam keadaan apa? Suci. Terus jenengan dapet apa? Sepatu atau stiwal, al-khufan. Kok misalnya waktu isya, Pak? Berarti naik wis Be wudhu isak mengke wudhu biasa tapi nek na wis teko sepatu cukup napa diusap nduwuri niku nggih niki jiki asna teng pak padal pak al masxu ala al jabiroh kale al masxu ala al khuffain niku wonten perbedaan apa bu, mboten pak Nek huven, niku namung kanggiewu wudhu. Hadis gede, ansal nama betul? Betul, Pak. Betul. Soalnya, sepatu ini dicoplok, dicop yowes. Batal. Berarti, kudu ngawiti, saking per- pertama. Neku nama ngusap sepatu. Berarti, ngusap sepatu, namung kanggo hadas cilik namung kito lampai nalika kito wudu tamine almasxu alal jabirah niku kanggo hadas cilik lan hadas Gede Pak mboten namung kangge hadas cilik maupun. berarti kiase mboten kias kias pak.

Tapi nek kito, Pak. Niki sak liyane mazhab Syafi'i sing kita kuatake, Boten mboten disyaratno kudu suci nalika ngusap perban. Niku luweh enteng, Pak, luweh enteng. Misalnya mau jenengan dhewe wong perbanan niku telung wulan. Jenengan ngadoi salat telungulan, kira-kira sanggup nggih no mboten, Pak? Mboten sanggup, Pak. Umume wong Misale tangane coklek diperbam niku wis gak sempat gak sempat wudhu Pak, gak sempat wudu no. Ngrasakno lara macam-macam kok piye kadang yo wong gak sadar Pak. Aniku, niku <gul> niku nggih. Oh semban niku sak liyane Muhammad jumur ulama termasuk Syekhul Islam Ibnu Taimiyah termasuk Syu'aymin itu. Teng sak engga asharhul mumti niku nggih mboten syaratno napa kudus suci niku nggih berarti mboten wonten syarat kudu suci terusane iki Pak nek munggo mazhab syafi'i munggo mazhab syafi'i digabung antarane tayammum lan wudhu. Misalnya Pak tangan kula coklat niki sing di Perbam. Terus mudi. wudhu kudurian. Kudu. Terus nakwis kuk tangan. Kenapa pak? Kulau kenapa? Usap. Terus abadin ini kukutuk kulau tayamom. Tayamom. Terus kulau usap. Nakwadab syafi'i kan pun sampai kenapa? Siku itu. Terus kulau nerusake kudu kulau. Berarti kenapa? Usap sirah dan meletuyoh. Terus, Sikil. Paham apa maksudnya, Pak? Ngomong pada pesafi ini, Mungkin ya paham, Pak. Berarti apa? Wudhu. Wudhu. Terus, misalnya lukanya dengan merikikan. Berarti apa? Diusap. Diusap, Pak. Terus, Saya mau diselain apa? tayamum berarti tayamum kan lho Pak anggotane tangan terus napa eh kok tangan rai terus nama? tangan terus nerusno wudhune mau Pak berarti seiki, tangan kiwa terus ngusap sirah terus basuh kaki niku digabung antara napa wudhu lan tayamum tapi kesimpulan kita Pak niki Allah luweh nayoh, lan pandangane jumhur ulama. Dadi kesimpulane napa, Pak? Nek jenengan tangane coklek, cek kenek napa, Pak? Diusap berarti jenengan wudhu. Wudhu teko tangane napa, Pak? Diusap. Diusap nggih. Okay? Terus misalnya, sing kiwa gak ya berarti ya dibasu. Terus sirai diusap, sikile ya di basuh sakit di pamik ya? terus ini ini sing coklat ini gak kena diusap pak misalnya diusap mawon jadi dokter gak oleh berarti apa yang jenengan ta? tayamum jenengan apa? tayamum sakit di pamik ya? sakit di pamik berarti ini gak kena di demik gak kena diusap yo lagi tayamum ini oke kalau kita cekap apalagi waktu ini pun telas kita tutup wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh